Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Tinggal ngitung duit. Ditung lho, engko biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Amin ngesaidet 500 kok. Ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Mbak Tumiyono, kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki sih ana 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan wi 500. Apa menenek gelungan? Iya, Ya. Mbah. Ndak marahi timbil. Nas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Allah wis ngerti. Wis ngerti gayamu lah. Nah, lah nek biasane nek rawuh, wah, sindan iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah. Ora iso. Ana sing ngantek rasa digunakake kok pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih hidune tating, nyilih hidune tita. Kon melet. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Tinggal ngitung duit. Ditung lho, engko biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, oh, anggakmu lho. Amin ngesaidet 500 kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Tak tukoke pecel lele ya soke kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure Tatin iki yo 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tuwa glepung kowe tak ilag-ilig. Kuwi maling mung cukup nggo tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Etian. Ya terus nah. Kowe batik monggo ya. Nek suara ku elek margo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Tengah tekor suwe-suwe. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing raken nyono sing jenenge rejeki. Oh, kok ora nggawa apa-apa? Monggo, Mas. Ninggal iki, Mas. Oh, nggawa tas. Iki saking Ngangge mic. Saking mic, Pak. Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki ya Sembung Batik. Niki dadi mbok dereng dados rezekine jenengan. Oh, nek kula batik nu mboten seneng. Mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng Bagor. aku ki senenge kain sak bathike. Oh. Kloso nggo bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantra wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok ora ana sangkan penerangin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh, panitia. Oh, nek panitia nganggo kok ngono kuwi. nggih. Niki namung nyilih. Oh, kok tulisane dhewe? Nggih. Mas Wahono nggih Mas nggih. Wah, Jenengan nggih, nggih. Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki Niki saking Wahono kula Sehono. nggih. Riku Pak Seno. Emoh, Kula riyen kok panjenengan iki terus ya kula ya ora ndek kesempatan. Oh, nggih monggo. Oh, nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Oh. Tatin. Ajeng lunga teng pundi? Mriki men kajenge
ketok niki lho, niki kan Oh, di kenang-kenangan streaming. barang. Mungkin jenengan main kondang ngoten lho. Mboten kondang nang mah delok bojoku nggih. Lah apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin memang mentale ra kuat, Pak. Nah, Nggih, ngoten iki. nggih. Niki kangge Mbak Oh, nanti. Nggih matur nuwun nggih, Kok Pak. gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Oh, ya, Mbak. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Oh, Niki Pak. kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meleh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ngono. Niki kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki. Niki welinge. Walah oleh. Lagi kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Mboten. Ngoten niki mungkin rak Kula nyuwun sing cilik mawon. buat. Putih tipis. Lah. Harian rak ampun to. Niki kula gari nyaruteng Niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan ndak ya rapet. Katanya kaya lemper, Mbah. Karena yang godong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek temper. Oh nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Pun monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Lah kula niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab iki. Wis tak nek kesempatan Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng ae lah pripun meleh. Nek ra seneng sok jolke. Lah nggih. Ning aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Ah, menika saking mburi kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih loh, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki padha diterima. ora? Glo. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku Benjang panjenengan mlebet wonten. sesak Mas. Sesak. Lah nek padha ijolan ayo. Emoh. Banjur mah. Matukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Ah kula ngerti jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan niku akeh to setenggok wedi. Ah Oh niku ketua to? nggih niku ketuane niku sing nyawet niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Lah nggih marahi ngono. Tombok sampean monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok ngono. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuk. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Gek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih, nggih. Jan kaya nggih matur nuwun nggih Pak nggih. ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten Ah, sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora ora. Karo.